Pembelajaran Bahasa Jawa kelas 1 dening Ustazah Mei. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah soleh-soleha. Selamat pagi anak soleh-soleha. Piye kabare kabeh? Bagaimana kabarnya semua? Alhamdulillah, muga-muga bocah-bocah sehat kabeh yo. Semoga anak-anak sehat semua ya. Saderengipun kita mulai pembelajaran, monggo sareng-sareng maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Materi ulangan 6, lingkunganku resik sehat lan asri. Wajan judule perlune jaga keresikan. Tini kuwi bocah sregep tur resikan. Saben esuk lan sore kamare disaponi. Kamare katon resik lan rapi. Lingkungan omahe Tini katon resik, sehat lan asri. Tini aduse ajeg sedina kaping pindho. Nalikane arep mangan, tangane Tini mesti diwijiki dhisik. Beda karo adine sing jenenge Anton. Anton kuwi bocahe kemproh. Kamare Anton reget banget. Nalikane arep mangan, Anton ora tau gelem wijik. Mulane Anton kerep lara weteng. Tulodo lingkungan resik. Contoh gambar lingkungan yang bersih. Tulodo lingkungan reget. Contoh gambar lingkungan kotor. Wis cukup sakmene dhisik sinaune. Muga-muga manfaat. Amin. Ingat pesan ustazah, tingkatkan ibadah kita. Rajin sholat 5 waktu, sholat duha, rajin mengaji, patuhi protokol kesehatan. Semoga kita dijauhkan dari ujian ini. Salam sehat selalu ya nak. Diakhiri kanthi maos hamdalah sareng-sareng. Alhamdulillahirabbil alamin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.